Amit sewu nggih, Aji Saka niku trah keturunan saking Ratu Rumiyin tapi mboten asli tanah Jawa. Saking negara luar mlebet teng mriki. Tapi Aji Saka saderenge mlebet teng mriki ugi tenggene Sela. Niku pun wonten wujud aksara Jawa kang mriku mun ditandha kowe medhune ing tanah Jawa disandangi iku ibuke dugi mriki Mbah Barna Putra Aji Saka sakmenika. Ciri-ciri satra Jawa niku trah keturunan nek dipirsani enten cahaya utawi kodam niku. Nah, niki ngeten, Mbah. Sakniki tiang Jawa niki kan seolah-olah tiang kang ngugemi agama leluhur kapitayan spiritual Jawa ini kan jumlahnya kan kalah kathah kalih tiang-tiang agama-agama sing mayoritas sakniki to nggih. Ini Islam, enten Kristen sehingga terus tiang Jawa niki Islam iki dielek-elek, ditekitek ya kan. Disirik-sirikno, dikafir-kafirno. Nah, niku kinten-kinten kondisine badhe diwalik kalih alam tiang Jawa niki mungkin bener-bener ibaratnya sileme perahu gabus timbule watu item niku badhe dados kenyataan napa mboten, Mbak? Nggih, niku pun anu Bapak, mungkin nek pun nglampahi saged-saged ugi perang dunia ketiga saged, terus pun nek mengke pun enten keserasian antarene kasepuan sing kepanggih nyawiji golong gumiliki tekad kirang langkung ketemuane para kasepuan kepercayaan enten setunggal atus duka mangke arah wonten pundi ngantos wedal sak menika kula tasih nenggo mbok inggih ndang diparingi wonten kula tak nderek tumut mbok bilih mangke kepareng wonten nggih ji kula tasih nenggo Bapak dadose para pinisepuh ngempal dados setunggal niku niku manfaatnya ageng sangat. Nggih, kagem niki ngadepi wabah alam. Nek misale wabah alam niku didamel menungso, Mbak. Misale didamel kali Cina, didamel kali Amerika. Nah, terus meskipun tiang setunggal atus ngempal atau setunggal iki fungsine nopo, Mbak? Dingin nanggulangi, Bapak. Nek enten makem walae kasepuan sing kirang langkung setunggal atus. Nanggulangi niku secara nopo, Mbak? Secara spiritual. Secara spiritual. Nggih. Dados kepercayaane kiyambak-kiyambak niki ngerahke enten sing dalan niki nek kula kan gadah fisik kiyambak. Mboten nggih. Nggih. Pun gadahi kiyambak-kiyambak menika. Terus niki Mbah Gareng diramalkan tujuh gunung akan meletus bersama-sama. Seneng ya. Nah, niku cuti Mbah jenengan tingali niki miturut kula mboten. Niki miturut kula lho nggih. Nggih. Wong Indonesia niki kan diramalkan akan menjadi mercusuar dunia nek sampai pitung gunung meletus kabeh wong do mati kabeh ora jadi mercusuar dunia malah ajur mumur Mbah. Lah niku monggo menurut panjenengan pripun? Nggih, nek teng tanah Jawa Bapak Indonesia niki wonten sing mbledhos cuman mboten sareng. Dos giliran Bapak, soalnya pun di kode utawi kontake sing saking sabdo palon mangke. Meletusnya gunung-gunung niku sebagai peringatan nggih Mbah nggih. Kersane tiang niku sadar. Tiang Nuswantara niku saged wangsul teng ngene jati diri piyambake nggih. Nggih. Penting berarti kembali ke jati diri niku nggih. Nek kagem kula Bapak ampun kula lampahi piyambak ugi penting sangat. Tapi nuwun sewu para sedulur bilih sing mboten nggih monggo lah mboten napa-napa. Nggih. Nggih tetep gunung-gunung meletus mboten kok bareng paling mboten paling sithik 7. Oh paling sedikit 7. Nggih. Tapi mboten sarengan. Mboten. Niki dek wingi Krakatau pun mulai erupsi nggih, Mbah. Terus Merapi nggih tasik berbahaya nggih. Nggih, berarti sesepuh ngempal niku penting sangat mugi-mugi anu, Mbah. Mugi-mugi
meskipun mboten ngantos tunggal atus yang pinten riyen itu dikawiti nggih Pak nggih. Nggih saged ugi Bapak. Mungkin kula ngundang panjenengan Pak nggih. Siap. Lokasine mungkin kula kabari soalnya dek winginane niku kathah nggih ya. Kula dicawisi panggenan Mbak. Panggenan iki Mas pakai aja untuk perkumpulan para sesepuh, bebas, enggak usah bayar segala macem. Meskipun sejatosipun nek napa pados panggenan kula nggih siap sebenarnya. Mungkin kula kabari Mbak Wahyu kinten-kinten kapan sehingga panjenengan saged dugi rawuh. Matur suwun sanget Bapak nggih. Ten daerah Malang, Surabaya, Mojokerto mun mulai kompak sedaya niki, Mbak. Nggih, matur suwun. Banyuwangi. Banyuwangi mun siap. Terus niki, Mbak. Sing kula tasik napa? Niki kan Pak Kapolri ini kan saat niki pun gantos. Pak Sigit nggih. Pak Sigit niki gebrakane nggih suwai sangat nggih. Tapi kan niki pun mboten rahasia umum Mbah, tiyang menawi badhe dados polisi niku kan pas pantukir segala macam ngoten niku kan mesti bayar Mbah. Kata-katae lho. Nggih tetep Kak, nggih tetep enten sing mboten bayar napa-napa nggih. Mboten bayar napa-napa enten wong yo napa rencange kula nggih kathah kok anake sopir biasa anggere berangkat dilangkai ibuke ping 3 gitu. Emang areke pinter, pinter sangat. Akademike sae, juara terus nggih. Tapi kebanyakan tetep bayar, kebanyakan lho. Sing bayar iku kula pun kepanggih tiang-tiange. Enten sing 300 kawan 100, enten sing 100. Maksudnya kula ngeten. Kalau kemudian menjadi aparat negara, terus kemudian dari awal masuknya seperti itu, ya kan? Ketika dia sudah menjadi aparat, pasti dia berjalan ke sesuatu yang benar itu mesti jauh dari harapan. Mesti akhirnya korupsi segala macam. Nah, ini kan kalau tangletakan nih ya ten. Budaya-budaya suap, praktik-praktik KKN, korupsi, nonton ini ku tetap akan berlanjut terus ataukah kemudian ada suatu titik kulminasi berakhir. Iki pokoknya tatanan kudu adil seadil-adilnya, jujur sejujur-jujure. Ini ku enten apa mboten bayangan itu? Wonten Bapak. Mangke tahun 2020 Pak, ngantos 2030. Niku wonten sih. Niku pun mulai Mbak. Sih. Mboten saged yang main-main ngoten niku. Mboten wani. Mboten wantun. Mboten. Mboten iki 30 niki gunggunge nek petang Jawa niku 3. Entene tritunggal. Kok sinten sing saged utawi tasih kersa amwis sewu karo sedulur. Ampun ngantos ndak bahaya. Mboten ateges kula meri, mboten. Nek kersa kula sak derma ngemotaken Bapak para sedulur. Berarti mulai 2005-2030 praktik-praktik suap, korupsi niku mboten ten ngene kepolisian mawon sedaya nggih, Mbah nggih. Nggih, sedaya niku sampun mboten wantun. Nggih sakniki pun mulai ketinggal lho, Mbah. Tiang-tiang ngono Kapolres dicopoti sedaya sing macem-macem ngoten niku. Nggih niku miwiti. Nggih. Sakniki pun gebrakan niku pun terlihat. Nggih, nggih, nggih. Mancike 2020 nggih. Nggih. Wis langkung nggih. Monggo. Mas anu saderenge Mas Indra. Nggih enten titipan pertanyaan kok dek winginane kan tenggene pundi? Loro niku kan enten panggenan namine Kesongo, Mbak. Niku kok saged meledak kados napa ngedalaken swara lumpur ngoten niku pripun, Mbak? Terus enten gak ipin apa pripun ngoten niku? Oh nggih niku jaman rumiyin Bapak niku kiyambake nggak ada tiang niku mboten perso bapake. Terus berturut-turut supados kepanggih lah. Matur suwun kepanggih niku bapake niku Aji Soko. Lah teng mriku nembe kepanggih diakeni kan ngaten-ngaten secara simpel mawon. Niku diakoni niku putrane tapi niku putra niku asmane Joko Nginglung wujude ula. Lah niku kiyambake mesanggrah wonten Kesongo, kasebut Kesongo niku enten bocah angon cacahe sedasa sing saged mlebet pikantuk niku
songo. Sing setunggal niku tenginggil kalih nangis kalih buta. Jaman niku nggih arit utawa pecut digedhog-gedhoke lan niku medal darahe. Terus gruwah wau mingkem piyambake mlayu kondur teng dalem. Namine dusun Pakuwon. Sanjang tiang kampung dugi mriku mumpun mboten enten terus disebut Kesongo. Nggih. Lah niku tanda-tanda medal lumpur ping kalih sak menika sing rumiyin niku sing saged mlebet ditulungi setunggal sing 18 niku mboten saged dipundhut ilang. Lah niki malih wingi mekaten. Lah niku lebete niku mumpun growong amarga niku perjanjiane mumpun titi mangsa sing kalih bapake rumiyin Aji Soko kalih Joko Nginklung badhe disuwun kundur. Tapi mungkin berpotensi bahaya apa mboten niku, Mbah? Amit sewu nggih bahaya, Bapak niku lumpure mboten iso mendhep. Berarti kados Lapindo ngoten niku saged ngoten, Mbah? Nggih, saged. Iya. Tapi niku alami, Bapak. Alami. Nggih, soalnya mau ditarik. Bukan kesalahan manusia ya. Mboten. Njen. Tapi nek ten sebelah niku kathah pemukiman penduduk napa mboten, Mbah? Kathah. Niku sak karepe piyambak nggih, mboten saged diteni pasulan napa ngoten mboten saged nggih. Mboten. Nggih. Oke. Niki, Mbah. Terkait pesugihan, Mbah. Kadang kan ten gini dusun niku ojo lewat tenggone sawahe wong kuwi, ojo lewat tenggone tegale wong kuwi, wong kuwi duwe pesugihan. Kowe gekne bareng jupuk terongi langsung tok mah kesambet langsung dadi ra onone. Nah ngoten niku kuatah, Mbah. Nah niku pripun enten penangkale antisipasine napa mboten? Nggih, amit sewu menika wonten, Bapak. Bilih mangke badhe liwat tegilan Bapak kalau wau sing serati intine enten tujuan mboten sekeco lah niku disebut asmane. Contone pripun, Mbah? Contone Pak Indra nggak di Tegalan lihat yang liwat mriku kedadosan sing mboten-mboten lah mangke ajeng liwat awis sewu Pak Indra. Kula nderek langkung wonten tegilane pun mboten napa-napa. Aman, Mbah? Aman. Oh, nggih. Ajeng mundut tanduran dipundhut mboten napa-napa. Oke, Mas Indra, monggo dilanjutkan. Mbah niki kula badhe wangsul limane terkait lumpur dewang. Iya, Pak. Lapindo kan sampun mulai tahun kali uneng nggih. Ngantos saniki kan dereng saged mapet. Nggih. Nah, sampun di wonten ahli-ahli didugaaken teng Sidoarjo nggih mboten saged. Kula badhe nyuwun pandangane Mbah Gareng kinten-kinten iku enten unsur gaib napa mboten, Pak? Kangge unsur lumpur Lapindo niku. Nek lumpur Lapindo nek unsur gaib wonten, Bapak. Cuma nek ditanggulangi mboten saged nek kagem kula prinsip penggalih nggih kepercayaan. Niku sing salebete bumi niku enten namine nek kula nggih kula mirsani rupane abrit niku pun miring dados medal mboten iso ditanggulangi sing pengobete bumi. Dadi dataran utawi tanah sing ngandhap niku pun oleng karo ana niku sing keindahan alam niku sedoyo niku pun ajeng kelas. Namine nek kula kerak bumi rupane abang tembru mriku teng juru lemah datar sak ngisore pun banyu. Kerak bumi, Mbak. Nggih. Berarti intine ndamel cara napa mawon mboten saged mampet banget. Amit sewu para bapak sedulur, nek mirsani kawontenan sing wonten klebet mboten iso. Soale niku pun mlesat pamigriyane pondasine pun pedhot. Niki nggih wonten malih tiyang sepuh kados panjenengan. Gaya masalah Lapindo ini terusnya kan wonten harta karun sing tersimpan ten gini lokasi lumpur niku terus bingung niki termasuk lumpur ini kan awal akan munculnya harta karun yang terpendam. Nah niku menurut Mbak Garing pripun?
harus ngepumputan amit sewu nek harta karun sing wonten mriku bapak diarani wonten nggih wonten nek prinsip kula mboten selain niku wonten niku nek saged manfaatno medali lumpur nggih termasuk niku kenging dihasil nek mboten kan mboten iso nek harta karun sing sak tenane gedhe amit mboten niku nek harta karun niku peninggalan zaman kerajaan entene mboten teng mriku nggih pundi bekas kerajaan lha niku wonten peninggalan sing berharga. Dan ini terkait kali harta karun leluhur, Mbah. Dan ini kan kata tiang-tiang sepat niku leh sanjang yang ngendikan bahwa banyak harta-harta ini leluhurnya tersembunyi, tersimpan secara gaib. Nah, niku harta niku berupa materi, niku berupa apa, Mbah? Niku tersimpan secara gaib niku, Mbah. Nggih, niku amit sewu nek bekas kerajaan sedaya wonten Bapak. Soale zaman kerajaan sak menika tiyang niku talak brotone niku mboten kenek digates. Ajeng sak uripe tiyang niku siap. Nggih kiat paribasan tiyang rumiyin ngendikan langsung kedadosan sak kala zaman kerajaan niku. Mila harta sing disimpen niku pun dilenggai gaib sing akeh nggih kerajaan iki kala wau benjing titi mangsa titi wanci ajeng diaturke sedaya tiyang sing saged mirsani utawi mundut kok sinten-sinten monggo lah nek saged monggo. Berarti intine kinten-kinten harta leluhur niku saged muncul malih saged nek kula yakin saged tapi enten srana syarat duka niku keng percayaan, duka keng menapa mawon monggo lah saged spiritual. Upami sing Islam ngagem sadat napa patekah mboten amit sewu sedulur saged ugi. Tapi enten linambaran rasa kapircayan terus enten lampahan nek tiyang Jawa namine talak broto utawa bentur. Supados mengke enten penunggu utawa penghunine niku kiat ngadepi. Nek mboten ngoten amit mboten kuat. Berarti mang binjing niku nek saged mendhet harta niku tiang-tiang nek sampun diluwih nggih, Bang. Nggih. Matur suwun leres. Keting-keting tasih dangu napa mboten, Mbah, niku medali harta. Mboten sak menika ugi nek enten sing ngendikake ngoten saged mundhut. Nggih saged. Wonten niku. Wadah bagi tasian nggih. Tasih. Mbah niki terkait kali Pulau Jawa, Mbah. Pulau Jawa kan identik kali Haji Soko nggih, Mbah. Nggih. Kula badhe nyuwun njenengan niku, Mbah, njenengan critakaken, Mbah. Sejatosipun Haji Soko niku sinten, Mbah? Amit sewu nggih, Haji Soko niku trah keturunan saking Ratu Rumiyin tapi mboten asli tanah Jawa. Saking negara luar mlebet teng mriki. Tapi Aji Saka saderenge mlebet teng mriki ugi tenggene Sela niku pun wonten wujud aksara Jawa. Kenging mriku mun ditandha kowe engko medhun ing tanah Jawa disandangi iku ibuke. Dugi mriki Mbah Barna putra Aji Saka sak menika. Wong putra Nalendra nggih kiyambake agenge ugi jumeneng dados ngembani praja utawi ratune tanah Jawa saged kiyat. Soale jejerine Nalendra saking trah leluhuripun saking luar negeri niku. Berarti mboten asli iku, Mbak, nggih. Mboten. Mboten. Niku di Soko kalih sesuk dhewe niku tiyang benten apa sami? Sami. Cuman cara tiyang Jawa niku tasih dulur misanan to pripian. Enten sedaya niku. Nggih. Iki kok tambahne tasih penasaran kali isi perjanjian Sabdo Karon. Soale kan yang ditingali terkait kali bencana-bencana sak menika kan dihubungkan kali Sabdo Karon lagi janji. Nggih. Ada nih pengen mangertosi basa bener isine niku nopo.
Nek sabdo palonake janji bapak utawi para sedulur isine niku ajeng disuwun wangsul Jawa sing Jawata. Sing jaman taun jujo mak jujo wong mangarsana hanggo kita kang netepi lakune jejering urip. Datolah sipatolah kesenengan dening Allah sak terusin niku saged. Pun duniane kula mboten jari niku. Berarti intine ajaran Jawa badhe dibangkitaken malih mboten. Ji, nek kula pitados bapak. Soale kula ugi sampun kelampahi. Terus niku Pak kangge kula-kula sak dereng niki kedahe pripun Mbah langkah-langkah supados ajaran Jawa niki bangkit malih kali sesuai napa nek diwujudaken kali Sabtu Palon tadi. Nggih niku sepindah jenengan utmakarya utawi lampah sing langkung prayogi sangat ampun damel gelok penggalit yang sanes. Terus panjenengan ugi sering ngelampai sing namine poso Jawa sak remene bapak yang mbak. Maksudnya poso Jawa itu poso weton itu mbak? Nggih saged poso weton, nggih saged namine muteh napa sireh sing kesebut talak broto. Saged niku bali poso weton niku nek menurut tiyang Jawa niku kedah wajib napa pripun bali? Nggih niku tergantung hak bapak nek kagem kula niku pun kula lampahi nek kula wajib. Kula ngendikan pun kula lampahi estu niku mboten jari. Salah sengipun ngeten, Mbah. Niki kathah tiang sepa ngendikan nek tahun niki tahun karma, Mbah. Nggih. Pandangannya panjenengan pripun, Mbah, menyikapi ngoten niku? Tahun karma niku ateges niku pun nyungsun tingkah laku. Tingkah laku. Nggih, niki pun tahun karma niku pun perang dunia alus. Lah niki percaya mungkin dunia perang alus, perang kasar saged bertarung. Nggih, wonten. Siniki pun medal. Tahun karma ateges niku perang alus. Ngendikane kan ngeten, Mbah. Terus nek walat niku mboten ngentosi mbinjing, tapi sak niki niku langsung terus. Nggih. Niku tahun karma tegese kula nggih gadahi tumindak candolo kalih bapak. Niku mboten nunggu sok-sok mboten langsung wangsul teng kula piyambak. Enten wonten niku Mbah mungkin, Mbah. Wonten. Niki pun mulai. Pun tahun karma niki. Ciri-ciri satriya Jawa niku napa, Mbah? Ciri-ciri satriya Jawa niku trah keturunan nek dipirsani enten cahaya utawi kodam niku saged manggene wonten bathuk enten cahayane. Nek mboten kepanggih niku mboten. Niku mboten sedaya tiyang saged ningali nggih. Mboten. Kados Mas Indra niki wonten ciri-ciri satriya Jawa napa? Amit jauh. Nggih diaturi saged monggo nek kagem kula mboten. Enten ingkang ngendikan ngeten malih, Mbah. Terus nek yang Sabdo Palon niku mboten dan yang tanah Jawa ingkang pertama, Mbah, terus. Nggih. Tapi kedua. Nggih. Penemune panjenengan pripun, Mbah niku? Niku kan sisile 3. Nek dipundhut tenggene versi ringgit sedereke niku sing bajeng niku Togok. Terus Semar, terus Betara Guru. Kan duwe panggenan kiyang Mbak. Muncul sepindah niku Ismaya Jati nggih Semar. Niku jaman niku tesih sepi gung liwang liwung, angsluk malih tapi pun ninggali tondo jarak. Jarak Jitun apa jarak Cina angsul babar niku terus nembe Togok. Nggih nek kagem kula sing judul pisanan niku nggih Ismaya Jati nggih Semar nek kagem kula ngoten para sedulur. Amit sewu. Nek mboten sami nggih mboten dados penggalih. Saged ugi Mbah nggih. Nggih. Nggih kula pinten ngoten Mbah Gareng. Nggih. Matur suwun sanget nggih mugi mugi panjenengan sehat selalu, kula kalih sakonco
tolong dibantu bedungo nggih kersane ten pundi-pundi slamet nggih matur suwun mugi-mugi slamet sedaya anggenipun makarya dene ndake wajib lampah mboten wonten rubida menapa ingkang nyambut damel pendak durga kala sirna rahayu lakung sangkung dumadi rahayu sak lakune bapak sak sedulur nggih rahayu mbah.